Budal so. Peduk. Ayo. Alon le. Kondisikan Mas. Ayo. Yo Besti. Yo. Pangeran kulon iki sandes suwarga
Mugi Allah taubatmu matengku estu panjenengan ngapura agung ing dosa
Nunging rasa ngener ing panggayo
kaline wungku ajar kena karo aku lende mati dikepung kepung aku alasane suwe ora pedho ati sida rembug pedho suarane ya jangkrik genggong luwe becik sur Ayo le, ayo. Yo, hoe, aha, ho, hoe. Wah, jalan ayu-ayu, jalan toh. Ada gini gitu kok hujan yo kan? Ayo, mana pura? Ayo dilurus ke, Kang. Kepiye kuwi? Nah, ditung sik. Hitung, wah. Jan Suloyo. Jan bising. Ah, kandhanane angel. Piye, Kang? Kandhanane, Kang. Manut pura. Ayo. Kudu manut. Ayo. Yo. Ayo, diluruske. Manut. Ha iki malah gagak piye kuwi? Luruske Kang. Nah, kuwi dipapanke. Lurus. Baris berbaris iki baris berbaris. Siap urung kuwi. Ah, kuwi benek gesek, sampure benek gesek. Ya. Budal kecap. Wes yo. Ayo.
Wis mangsane Bali. Kowe iki nopo? Sok kebize. Action, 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 action. Kayak dhisik. Yo ora. Pamit sik, pamit sik, pamit. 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 Sesuk di gawean macul bareng yo. Napa wi? Ayo kepiye kono? Ayo Kowe iki kepiye nopo kono? nek nang kono? Oh, Ya. ya. Bene Teto, siji, loro, telu. Ya.